Thank you.
nek karo kowe ya apik kowe sithik. Sithik oke kono. Yo genah no. Mangsaku wong. Eh iki lho. Eh. Iwan iki lho. Lha kok sampeyan ra goleki ning dindi kok jebuk. Wis bar nyambut gawe iki yo leren to koko. Yo leren-leren. Jenenge sapa? Joko Tani. Lah yo Joko kok. Yo Joko Tani. Lah iya kok ra entuk. Sing mbok karepke rampung sing piye? Lah iya nek wis ra gaweane to. Nyambut gawe rampung apa iki nyambut gawe? Kuwi ning omah. Lah terus? Lah kamong kok karo lek kliwon iku durung Tegal lho. Lah iki mau durung do mangkat to. Aku iki golek lek kliwon iki tak jak nang Tegal. Kuwi Tegal ku nek kidul aku tak sing lor. Mosok karepmu kuwi arep nang lor apa nang kidul kuwi sak karepmu. Sing baku dina iki lak kudu golek kuwi. Suwek sing dienggo mangan saben dinane to lek. Wah iya. Wong iki kandhane. Ya wis. Karang pangan kaya ngene iki iso mangkat. Ayo. Ya. Karep kok itu dan dienggo mulih. Yo. Aku tak jikok linggih sik kowe dhisik rono tradisi ya. Jantara ana prajurit-prajurit nggawa tak kira negara iki makmur iki tentrem ayem sami raose manah kula iya garwa-garwa panjenengan dalem iki mboten derek sowan ora tak parengake jalaran apa iki ora nedengi pisuwanan. Jadi bate, parang ibu kata sebutin ni kok. Engkang dipun parang akan suan namu pulo. Lan peramiswari. Anje, aku lompat lagi. Waduh, nas pun perkawatnya terlalu banyak sekali lah buatan. Iki kawulaku mungsite. Iki, nangi babakan panguripan. Senajan to iki loh jinawi tegese makmur murah sandang lampangan. Iye, nangi pekoro iki lo. Kebutuhane panguripan iki kudu dipikirake. Coba pikiran. Menapa kula kedah dateng dusun madusun, kula kedah ningali swasana, piyambakipun kesanipun nanem pantun mangke dipun paringi saking mriki. Nandur pari lemu. Upamane nandur apa wae, mesti ing negara iki makmur. Makmur nggih, makmur. Katite kang garwa menika ya kadhepen ora kuru kok. Panjenengan nika lho. Ya istri pun nak ngaten to. Ijih leres.
Menggali menopo lho Pak Pati. Iki. Wong apa napa sampun kemaripah ro dinawi. Badhe bangun ya wis kaya ngene wangunan sae. Senajan to kaya ngene sedilo meneh uga negara iki dibangun meneh. Oh ngaten. Aja mung kaya ngene. Inggih. Sing supaya menggalihake kawula cilik ing mengkone gen uripe kepenak aja nganti padha sangsara kan. Lajeng keparingipun kados pundi menika? Namung ngene. Garwa kaliyan kula iki kedah suwet ya mestine ngene. Yen to tak kersakake supaya sliramu kuwi sowan ning pendopo iki mergo ngene. Sawetara iki lak goreh. Goreh ya? Iji, iji. Kawula cilik padha sambat apa to sebabe padha sambat. Mestine sliramu ngerti. Iji, iji. Ngerti apa ora? Janjanipun menawi kula tingali ngaten mboten wonten kekes kirangan. Kebutuhane, kebutuhane kawula kuwi apa wae? Iki kepetanipun menika sabenjenipun kedah wonten buka saing mriki, lajeng penyan paring dawuh ki ya nek ulu pemetu ya mesine ora di caosaken penyan sedaya lah ngaten. Ulu pemetu kuwi wis akeh maling pah. Nanging apa sebab? Sik to ngono ya ngono ning aja ngono to. Kabeh mau apa cetha lan bener pandhakwamu Paramesmari. Iki nyatanipun pantun minggah wonten ing pendhapi jenengan. Ya senajan to wani marak sowan. Kuwi mbok menawa siji ana kaperluan sing paling wigati. Menika boten anu. Nang ya kepenjenengan boten nate mangertos lho kula. Agem-agemanipun menika sae. Lagi iki aku mirsani lagi iki. Yai Pate, mbok coba iki didangu. Oh ngaten. Sampun kepar. Iya, monggo. Yo. Iki kula. Kuwe sowan. Kuwi duwe kawigaten apa lan sapa asmamu? Sengko ngendi? Nami kula Dewi Sri. Dewi Sri. Iki papan gunung kula menika mboten gadah menika kados yang kabur kangenan kok. Kabur kangenan. Nggih. Marak sowan arep matur sedalem. Waduh, sanget ngoten lho. Dadi kowe ya sowan arep matur sedalem. Dadi matur sedalem. Namung badhe matur wonten sedalem. Panci menika sanes kawula mriki. Dudu kawula ing kene. Kepengin ngraketaken kalian panjenengan. Urung-urung penyan kok ya wis mlengas-mlengos pesuwun. Gusik-gusik. Paramesmari aja njur mlengos ngono. Kula kedah kados pundi? Ya dipirsani iki kawula mbok menawa wae piyambake kuwi ana kaperluan sing wigati. Biasanipun anggere keperluan menapa abdi dalem sowan. Gusti to. Mboten kados ngaten menika. Iki nonton tembunge lho ya. Inci, Dewi klo, Sri. Inci, kalau mangertos pun mireng. Monggo dipun dangu, dipun wis kepareng, sliramu ngeparengke. Boten menapa-menapa, dipun pundhut. Apa? Boten menapa-menapa. Wis akeh karo aku. Bocah wadon. Inci pareng dawuh. Kosek to. Sliramu matur yen to jenengmu Dewi Sri. Inci. Tembung Dewi Sri kuwi mau ono rong perangan. Wonten perangan menapa? Tegese sebutan Dewi. Nggih. Ana palungguhan sing kumathok. Nggih. Mboten kok. Ora. Mboten. Lah kowe wani marak marang ing negara kene apa perlu? Nggih, sak derengipun nyuwun pangapunten nggih. Ya ora apa-apa. Awit kula menika sampun mboten gadah tiyang sepuh. Heeh. Nggih. Griya kula menika kula ngantos mboten ngertos. Lho, wis ora nduwe wong tuwa, tur omahe ora duwe. Iki dipun ayomi mesakaken. Terus?
dipun ayomi, dipun pundut garwa pindah nggih mboten menapa-menapa. Lah dalah, ya ngono kuwi to. Oh, kok ngaten to? Wong menika mlebet wonten ing kraton menika badhe nyuwun pengayoman. Nyuwun pengayoman. Apa? Nyuwun papan dunung. Oh, mboten. Lho, bidangke. Badhe nulut turu kemawon kok. Nggih ta? Kula badhe ngabdi panjenengan. Gosek-gosek. Kok nek perkara kuwe mengkone kuwi nderek ana kraton kene ora apa-apa. Nanging wigatimu sing wigati. Wigati kula menika nggih kula badhe nyuwun pengayoman to. Lah pengayoman kuwi mesine ana sawijining pawuh. Nggih. Lah niku kula menika dipun loyak-loyak kalian tiyang. Lah pun tau dicanenipun menika kados niko yu niko ngoten kok. Yu. Nggih. Oh. Iki. Lah iki. Lah iki. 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 Prabu Sundarmo. Ngerti yo? Aku Bathara Badhak Basu. Bathara Badhak Basu. Tumeka ing papan kene iki golehi. Buranku. Nah. Boten-boten kewan iki tumeka ing kraton. Sing tak goleki dudu kewan. Terus sing tak goleki Wanodya asmane Dewi Sri. Lho kanthi banget. Yen to kowe goleki ngumpetke ndelikke. Tak suwun kanthi banget wenehno aku si Dewi. Sadurunge tak gawe karang abang negaramu ning Sukorama. Menapa sepaipun Bathara menika kadhe. Yen kudune ra kaya ngono. Yen kudune ra kaya ngono. Nengen hari ini perkara reka Trisnan Sudarmo mergo aku Trisno marang Dewi Sri menawi saiko sopone Bathara lampunipun kawun penggalih ingin tak sopok kuro wajib ngayomi kawungan kawungan yen panjang kaya ngono kowe kalbu dadi pemalangku tak gawe rusak bono pati